Pantun. Enggak arek loro iki apa? Mambengi aku sing nulis. Acara. Iku wae sarni ning klopo iki kula kan tak pati. Lah ya iku, ya dadi parani arep kan sae. Lek kula ngebul terus yo. Atuk endi iki? Sugeng. Wes taun nek. Berarti sing udan awu iki kok gedol iki.